Sore-sore degan menarik. Oke guys, kembali lagi di vlog keseharian saya yo. Ya, iki mangke ceritane iki arep degan, guys. Nah, emang degane wis tak pek emang sing menek aku, guys ya parul emang tak kon menek wegah wong jebule semut tok, guys, ning wite kono, guys. Nah, iki yang parul iki langsung diplathoki ngene iki dibencai ngene iki, guys. Engko kan dijukuk banyune sik ngono kae, jane cocoke iki digawe anu apa jenenge es degan ngono kae, tapi berhubung ese kuwi ora enek ya to, dadi wis ngene iki ae dibencah niki gek langsung diombe, guys. Nah, kae wite ning kono kae emang, guys, jane ora patek dhuwur banget tapi emang nganggo ondo, guys. Tak kira lek ora nek semute jebule semute kuwi kebeyak blebes asem tenan diapusi parul aku. Jadi ora nek semute ngono mengke, guys ya. Oke, singkat wae iki aku langsung ngombe banyu kambile ya to. Jan seger banget, guys. Jebule iki luwegi. Saya iki lek digawe es degan ngono kae matuk, guys ya. Genah jostis iki. Soale yo karo rasane legine barang kuwi ya wis masuk pokoke cocok lek digawe es degan ngono kae. Tapi berhubung ese ora enek kumang gek wis diombe ngene iki ae. Nah, iki aku dirubungi semut ning turut rambut turut ngono isih semut tok lho kuwi, guys ya. Wis singkat wae iki paru langsung bencai neh kemang ya to. Emang bencah sing sak ombe kemang gek iki langsung bencahke nggone Dek Topake, guys. Soale wong iki lagi madang kemang gek yang paruli dibencahke sisan iki. Jane panas-panas ini cocok ya, guys, lek degan ngene iki ya to. Apa neh digawe es degan kemang, bae jan seger tenan. Tapi berhubung es emang ora enak ya wis degan biasa ngene iki ora usah nganggo es ora apa-apa ya. Nek iki yang paruli langsung di congkel-congkel ngono kuwi ya, dilobangi ngono kuwi. Nah, kayak Dek Topake